25 Januari 2026. Gus Samsudin kedatangan seorang ibu yang mengalami sakit dengan gejala yang tidak wajar. Menurut penuturan sang ibu, kejadian tersebut bermula ketika ia hendak tidur sekitar pukul 9 malam. Tiba-tiba ia merasakan seperti ada segenggam semut dilemparkan ke arah dadanya. Seketika itu pula sang ibu merasakan seperti semut merayap di seluruh tubuhnya, disertai rasa gatal yang sangat menyakitkan. Namun ketika diperiksa, tidak ditemukan adanya semut atau apapun di tubuhnya. Karena telah berobat ke berbagai tempat tetapi belum membuahkan hasil, akhirnya ibu tersebut berikhtiar untuk datang ke tempat Gus Samsudin. Lantas, benarkah apa yang dirasakan oleh ibu tersebut disebabkan oleh santet? Atau adakah faktor lain yang menyebabkan munculnya gangguan-gangguan yang tidak wajar tersebut? Ya gini Bu, kalau film jam 09.00 dalu juga jadi film lampu kasih nyala, ini dipateni ayahe. Pateni itu cekak padang nggih. Kita dipateni kalau kok kados uncali semut sak gegem itu langsung nampet ten dada mriki niku langsung klebok niku. Semut-semut yang semut akeh gatal kabeh awak kula wonten diapakaken apa nggih betul wonten semut napa-napa. Ket mulai ujung kaki sampai ujung kepala nek kados napa dirambati dicokot-cokot ngoten gatel niki. Wis nemen suruh gatel niki. Iki wonten sing ngawet wonten. Oh iya, ana sing ngerotok lah ya. Nggih, wonten binti-binti abang. Mulai niku saged rotok kalau terus lengkap santet kenapa kula mboten ngerti kan mboten paham santet-santet itu napa. Terus tolong ditonggo sing kabeh tebih niku aja ngomong niku ning santet. Lho ngoten. Merawatan pirang dinten niku kados disirami napa pasir ngoten lho diukur niku. Oh iya, tak omong kan kayak dirotok dong. Nggih. Masalah iki aku tahu nemoni nggone Pak Dokter. Tak sebutnya wonge. Jombang sing sering rene. Kuwi yo ngene iki. Omahe dirutuk. Wonge duwe lara kuwi wedi jantung rek. Dadi duwe rasa wedi. Aneh wedi. Wedi sing gak bisa diomongke lah. Diperiksane di MRI wi komplit seluruh badan ora enak penyakite, tapi anae duwe rasa wedi mumur adem panas dingin ngono kuwi ya hampir kaya awakmu kuwi. Ya semenapi begitu tanggal kalau dicucakan kancane yoga kula ayo Bu sampean lore tuh katar dhewe iki maksudnya apa nak takon apa ngerti yo ya monggo ponan niku diteraken ke saat yang anu ngoten tiang lamongan tanggal ke Bu sampean asal apa Mbah. Kalau ceritakan Mbah, masalah tengah-tengah nggih sampean mboten salah niku hak sampean. Lah niki sampean niki didekek sembuh warang dengan omah sampean niki lho wis bek sampean dikawak gak nganti sampean niki cukup wae. Kulo mboten piye ta sampean. Kados wonten sing merambat. Asal niki kok sering wonten sing merambat sing anu wi kados kaya apa puja sing merambat. Kulo gak estu kepengin sembahyang sing kusut niku mboten saged Mbah. Maca ayat-ayat niku lho kados lali ngoten lho. Siapa? Namanya siapa? Oh, Gendruwo. Medal pun mboten sateng mriku jenengan nggih. Enggak mau. Pengennya tetap di sana. Kenapa? Iya. Allah. Coba. Ya. Wil, aja seneng ganggu wong, Mbah. Seneng kuwi ngibadah. Ganggu wong sampean kok ya gede diganggu. Kok disuruh.
adfata ya jiratal ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya Rafiq ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami uripe ayem rumangsa aman tulungi rasa sabar nerimo serajan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Bapak Ibu semuanya, saderenge kita melanjutkan silaturahmi di sore hari ini supaya tambah barokah, supaya tambah manfaat. Kita baca Al-Fatihah dulu 3 kali, Al-Ikhlas 3 kali, Falak 3 kali, Anas 3 kali, Surat At-Taubah 3 kali. Monggo Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad.
lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngeten sing perlu jenengan sedaya pahami. Semua pertanyaan di dalam hidupmu itu ada jawaban di dalam hatimu. Iki kedah dipahami riyen ben gak bingungi. Wonten tiyang niku pinter sembarang iso tapi mbingungi dhewe. Aku ki wis rumah tangga sakmono suwine kok panggah ngene ae ngono. Wonten tiyang niku kadang aku ki wis rumah tangga wis mau 15 tahun kok panggah urung di omah ngono kuwi. Kula niku duwe anak kok nakale ram. Padahal tiyang ini ku pinter. Tiyang niku pinter. Ngoten niku nggih. Dadi dadi pelajaran damel kula, mboten kok terus kula niku benci nu mboten malah melas. Akhire dadi pelajaran. Ngono iki mawon ning ati enek sing jawab dhewe. Omong ana de ning wonge. Dados ngeten. Apapun pertanyaan di dalam hidupmu itu ada jawaban di dalam hatimu. Tiang niku kadang-kadang kan orang ngangge hati sing sering nganggo pikiran. Pikiran sing kadung jibek, mikir ngono, mikir ngene. Padahal lek gelem meneng, gelem mlebu ning jero atine, gelem bertafakur, iku engko enek jawabane. Masalah yang niku mboten purun tafakur, mboten purun nglebetne pikirane ning jero atine. Cara wong mau di omah tapi ora gelem mlebu ning omahe. Ning jaba ayo iki kudanan, ya kepanasan, ya nek petir, bingung.
Padahal dia tinggal ae masuk ning jero omahe, selesai. Masalah iku selesai. Tapi mboten, tiyang niku wis duwe omah, kira nenek masalah, ora ndang gelem mlebu omah, panggah ning jaba ae. Enek udan petir jeduwer ngono keweden. Wedi tapi ora gelem mlebu omah iki kan masalah. Nggih ta? Wedi tapi ora gelem mlebu omah niki masalah. Makanya wau dalu kula waktu teng wayangan dikon ngomong ya omong. Wong kuwi mau susah mergo atuh karo Gusti Allah. Menungso niku wong sitok. Sapa wonge kok susah mesti atuh karo Gusti. Nguni metu-metu dhewe lho, Man. Ora kok maksudnya aku iki paham ngene iki ora lho. Wong kadang-kadang aku belajar karo aku dhewe kok. Tenanan lho kuwi, Man. Kayak contone menang, ngomong menang. Kayak contone waktu Rohman kesurupan kae, mediatoran kae, waktu neng Omyang kae. Iki lho cah iki lho kesurupan iki lho. Aku yakin cah iki gak mudeng sing diomongne apa no gak mudeng. Apa dhek ngerti iki apa maksudnya piye? Aku yakin cah iki gak ngerti, omong ngetutne lambene pengen ngomong ngono ae. Ngwandani aku. Kon dikir apa kuwi la haula kuwi. Ngono kan dhek gak mudeng asline. Bahkan awake dhewe iki sebenarnya ya kudu belajar karo awake dhewe. Coba lah sampean belajar tuh awake dhewe. Awake dhewe ngombe banyu, Bu. Ngelak kan wis enek rasane. Wae ngertine mau ngelak ngono ae. Haus, menghilangkan haus ngono ae. Cara samane njupuk banyu terus ngombe. Kowe mau ngombe ngene iki tok ngertimu pokok siji. Aku ngilangi rasa ngelakku ngono ae untuk menghilangkan dahaga. Kowe tok ngertimu to, mau ngombe tok. Engko wis mlebu ning kene kok iso dhek iki kok iso enek sing dadi darah, enek sing dadi tenaga, enek sing dadi vitamin, mineral, enek sing dadi engko kotorane metu dhewe. Kuwi apa awakmu ngatur rek? Kon ngatur ora? Banyu iki ning jero weteng kok piye? Kok iso ning kene diolah ngono maksudku? Kuwi lek enggak atas dasar kuasane Gusti Allah apa iso? Dadi lek wong kuwi mau sing asli wis ngerti kuwi mau urip, sing penting ning dalan kebenaran, minggu kabeh wis diatur karo Gusti Allah. Dadi urip ki kaya awake dhewe nggak bisa nek sing ngatur. Kon luwe, ya to, luwe. Kowe rohmu mung luwe tok to. Penting aku mangan, penting enggak beracun ngono to to. Ya apa ora? Kowe mangan lah sing penting enggak beracun, sing penting iki sehat, sing penting iki enak tak pangan, sing penting iki ngilangi luweku ngono tok to kowe. Apa paham? Kok mbok pangan terus engko dadi piye, dadi daging, dadi darah, engko sisane kotorane dadi telek. Kan wis ngono kuwi tok to. Sing ngatur kan pangeran. Lah, iku sebenarnya kena dienggo mbok pelajaran. Kena mbok dienggo pelajaran. Iso makane kuwabeh sing ning alam donya iki asline iso dienggo nyawang pangeran. Sing ning alam donya iki kabeh iso dienggo nuju marang Gusti Allah. Awakmu lek merhatekno kaya somane lalat kuwi ae. Lalat sing mbok anggap menjijikkan iku pun ya manfaate akeh. Dhek ya ora pengen dianggap apik, dhek tetep nglaksanake tugase dhek sebagai lalat. Ya dhek mengurai makanan-makanan yang busuk itu biar cepet kembali ke tanah. Niku tugasnya lalat. Lho menungso niku lek wis ngerti perane niku nggih gampang. Terus iki penting ning rumah tangga ya, ning rumah tangga iki penting. Iki aku dhewe yang ngati-ngati. Awakmu yang ngati-ngati man, kowe tak delok nyawang nyekel HP ae ngono. Hati-hati. Ora siji loro rumah tangga iki mau gegeran sampai enek sumaudzubillah. Auzubillahi min dalik. Sumaudzubillahi min dalik. Enek sing sampai pisahan mung gara-gara HP. Iki lho rek, kowe lek ndek bojo, ning samping bojomu aja nyekel HP. Marai pekok. Engko cedhek krasa adoh, tenanan. Akeh wong gegeran
sing wayahe harmonis dadi ora harmonis mung gara-gara apa? Sing wedok wis ning sampinge, sing lanang panggah nyekel HP ae. Ora mung bojo karo bojone, anak karo wong tua niki lho. Iso adoh, cedek. Tapi krasa adoh mung gara-gara HP. Lho iki amit iki. Wong hidup serumah iso kaya antara Amerika karo Iran kok. Iya. Mergo apa? Ora merasa dihargai. Makanya aku ndek peraturan ning omah iki. Delok bojoku kalau tenanan. Aku lan niku gak tau nyekel HP. Ora duwe HP aku. Sing duwe HP bojoku. Tak nggo jaga aku dhewe lah aku arep nyekel HP. Kalau saya mau pakai HP saya tanya dulu ke istri saya. Iki salah siji wong sing gak diadab. Lek enek wong ngomong nyekel HP, kuwi wong sing ora diadab. Saestu niku, kula pernah diundang pengajian. Kula nganterke Mbah Yai ceramah. Lah kok cah nom-nom sing ning mburi dolanan HP. Kadung kusuh kursi tak angkat tak uncalke ning anu. Tak uncalke ning nggon cah-cah sing anu kuwi sing terbangan kuwi. Niku teng masjid sampinge kula kiambak niku, teng mriko. Jadi hati-hati niki, zaman sakniki zaman fitnah iki. Tiarani dajal ya HP kuwi Nes. Dadi mangkane ning kene salah siji tirakate ning kene ora nyekel HP. Dadi lek awakmu wirid tapi panggah nyekel HP ya percuma. Wah ning jero HP kuwi nyekol TikTok kene sing metu macem-macem kok gibah ya enek. Wong seksi ya enek, joget-joget ya enek kok ning kono kuwi mau. Jadi pindah malih sing terutama sing keluarga. Hati-hati karo barang cilik sing jenenge HP kuwi. Kuwi sing kayane cedhek tapi sebenarnya adoh. Uangnya ning kene. Tapi pikirane mbuh ning endi kuwi mergo nyekel HP. Makane kula niku tirakate mboten nyekel HP. Dadi lek nek wong ngomong jereke nelpon aku WA kuwi kleru. Wong aku ora ndek HP kok mbok WA ning endi. Sing duwe HP niku bojoku lho. Dadi aku lah nyekel HP ngati-ngati banget. Tekon sik. Nduk, nyilih HP-ne nduk. Baru ora disili baru gawe, lek ora disili ora digawe. Kepindhone dienggo njaga keterbukaan lho. Lho saiki kowe lanang wedok duwe bojo, apa gunane kowe buka-bukaan karo bojomu? Lah HP kowe ungket-ungketen. Lagi apa gunane kowe buka-bukaan karo bojomu bukai blejet ngono kuwi kowe roh kuwabeh sing asline bojomu roh kuwabeh asline awakmu. Lelek terus gara-gara HP dadak ungket-ungketen. Kowe sing wedok arep delok dadak dikunci, geger neh. Enek wong jarak tekon WA-an lho, ya ancen wong ngobrol lawan jenis ki tanpa enek sing dampingi haram kok kan wis jelas kuwi. Ora ngono tangga namung rencang kerja kok iya ngono. Rencang kerja matamu neh ngono. Ya ora pas iku. Diperlakukan wong liya kaya awake dhewe pengen diperlakuno ngono. Makane saestu kula niku prinsip kula niku jadi ngene, wong sing paling tolol iki sing mengharapkan orang lain sesuai dengan pikirannya. Jadi tuntutan awakmu sih, sering awakmu nuntut sapa-sapa. Pengen bojomu manut, kowe manut sih mbek Gusti Allah. Pengen anakmu nurut, ya kowe nurut sih mbek ibu bapakmu. Kabeh nek awake dhewe. Dawuh Gusti Allah iki apa sing menimpamu iku karena perbuatanmu sendiri. Itu tuntutan awake dhewe, aja nuntut sapa-sapa, tuntut awake dhewe. Pun ngoten mawon. Mugi-mugi manfaat di dunia wal akhirah. Yang terakhir kali ini ayo tirakate ditenani. Tirakat niku sebenarnya bagi kula namung setunggal. Tirakat yang paling penting ya apa? Ora ninggalne salat 5 waktu. Iku sik ae rek, liyane kerekno. Kowe arep wirid, kowe arep topo, kowe arep sembarang kuwi gampang kuwi ora patek penting kuwi. Tirakat kuwi sing paling penting
Yang paling utama dan yang pertama niku boten ninggal nih salat 5 waktu. Iku tirakat iku sik. Kok wirid sampai lambumu jedir, kowe poso. Tapi lek salat 5 waktumu ketinggalan, ora enek paedahe. Ora enek paedahe. Mergo salat iku pondasine wis dokon sumamane ngambut gawe angel. Salat duhurmu benahno. Atimu bosok sumamane gampang ini salat asarmu, uripmu gak penak. Salat maghribmu, keselamatanmu kowe sering khawatir salat isakmu. Nah, terus masalah tentang ke hatimu lho, kemunafikan iku lho, gak iso nglakoni sing apik salat subuhmu. Pokoknya wis ngerti karo bojo karo wong tuwa kudu apik kok gak iso apik salat subuh. Kabeh wis ning salat ya. Tidak belani meneh. Sing paling penting tirakat iku ora ninggalne salat. Iku tirakat iku. Engko lek wis kuwi wis mbok lakoni, wis salatmu wis tenanan 5 waktu mbok kerjaane ora mbok tinggale monggo. Kowe arep zikir Al-Fatihah, kowe arep dhewe surat Al-Ikhlas, kowe arep ngamalke liyane ora masalah. Tapi sing kudu kok ngerteni tirakat iku sing paling kuat ora ninggalne salat. Iku sik ae. Iku sik ae. Engko lek sampean pengen rumah tanggane harmonis, rezekine lancar, ya kuwi mau salat iku wis ae. Salat 5 waktu kuwi wis ae sing dikuatne. Muga-muga manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, kau dah nih. Pak dulu. Terna saya terna. Saking pundi? Bersih bunga. Iya masalah iki masalah iki. Kan rokok apa setting? Wi apa wi? Rokok. Tenan mumet aku lah. Ora iso ngrokok. Iya masalah iki. Mumet iki. Mumet. Wong ki ya kudu ngene lho, manut karo negara ya manut karo agama. Lek mung agama tok, awakmu urip ning Indonesia rek. Kowe ora mung urip ning secara agama tapi kowe ya urip secara negara rek. Kowe mung alah penting mamane amit wong numpak sepeda motor, cegat polisi. Aku nganggo kopiah ngene. Lho Pak, aku ki wong Islam. Nyapa ngakon nganggo helm? Aku nganggo kopiah cukup. Ya pekok ya bintala lek kuwi. Ya nganggo kopiah wis salat kok. Kuwi urusanmu mbek Gusti Allah. Lek kowe numpak sepeda motor, moro-moro kowe ditabrak, sing salahne ya polisi. Ndasmu pecah. Ngono ki lho wong ora ngerti. Padahal kan hakikate kan nulungi ta wis dene, maksudnya nglindungi awakmu ki ben lek tiba ndasmu gak pecah ngono. Iki negara nglindungi lho. Ora kok maksude nganu ngengel-ngengel awakmu ora, cuman kan pikirane wong wong kok ngengel-ngengel ngono wong lek ora gelem dingel-ngel ya uripmu ora bakal penak. Makanya banyak hal sing dhewe anggap iku enggak apik padahal iku yang terbaik. Lah iya. Secara apa kudu sabar. Kalah. Gusti Pangeran. Aduh. Lah ngene iki lho. Yang dadi masalah. Makane tak sawang auramu iki gelap. Lah iya. Aura gelap peteng kuwi mau mergo pikirane jibak. Iya, kowe ndelok aku ngene iki rek ganteng gitu. Kabeh wong demen. Duwite akeh. Lho ngene iki mergo atiku kan plong to rek. Coba mamane ngongkon ora ditandangi ya santai. Duwe santri ya sepanggah. Duwe santri sing maksude pengene panggah narkoba ae, kene panggah santai ae, sing penting gak gawe kan aku panggah demen kan akhirnya ya santai to. Ngono kuwi lho. Dadi sebenarnya
kowe didemeni wong apa ora, rezekimu akeh apa ora, kuwi teko atimu. Lah atimu susah, aja ngarep-ngarep rezekimu nyedak. Mergo ati sing seneng kuwi kaya gula. Gula mbok doleni ngendi ae semut ki teko. Pokok atimu kok iso laing sakartum la ajidanakum. Atimu kok seneng. Heleh kowe arep oleh bojo ndang oleh bojo. Kowe pengen ndang rezekimu lancar. Makanya aku tirakatku sitok seneng. Mana aku nggak wani. Gegeran mbek bojo ndak wani aku. Aku sak jam ngene dinengke bojo wis mumet aku. Saestu, Pak. Tekono bojoku. Saya didiamkan sama istri 1 jam ya aku wis ora kuat aku. Tenanan aku. Cek karuan jak bacok-bacokan kayak wis udah bar. Daripada dinengne bojo tenanan iku. Mboten sakit kula. Dinengke bojo malah ra iso turu. Terus pulang yang tahu umur terus cengeng masuk ke Malaysia sampai man gitu berarti gila nih kosokan gitu bingung terus numpuk pinjaman terus Iya jibek bingung saya iya jibek katanya. punya saudara ya ada satu punya nanti kok tak pada adikku itu situ ini apa ya nih kos-kosan tapi kok tunggu nih Ngawak dhewe diutang web jibek kok apa neh tanti duit. Apa meneh ora nyambut gawe. Tapi tambah wong paling jibek ki wong nganggur masamu. Nggih. Mana wong sak susah-susah kowe nyambut gawe, tak ompreng-omprengi, kowe cek nyambut gawe. Wong paling susah iku malah wong nganggur. Apa mbok kira wong nganggur iki penak, tengok-tengok kebutuhan sak ora butuh badok. Masamu kan ngono. Wong sing paling susah iki wong sing nganggur, ora kok wong sing wong kerja serepot-repote aku kerja seneng kawan bengi sore teko RT iki, seneng aku. Ya mergo wong kan hakikat awake dhewe ancen kon mlaku terus. Lah mandek kepala ya banyu butek. Ya apa ora? Makane kowe iki bengi nyetir apa ngono iki kowe seneng mek bengi terus aku mulai kasubuh ora turu. Terus ndelok cah-cah sitok-sitok ngabseni cah-cah anu kuwi. Bersih-bersih. Kowe subuh ning ndi? Terus ngilang. Masak lagi. Ora, kasus pembulan turu. Iya. Ya ora apa. Ya dia maklum rek. Ya kesel. Memang kesel lah. Memang enggak sekuat aku ya memang wajar. Aku telung dina ora turu kadang cek kuat. Ya ancen ya cek bocah. Tapi latihan. Maksudku ngene lho, seneng ngono apa sing kok lakoni? Urung mesti lho kowe susah nyambut gawe, kowe mondok. Akeh rek sing pengen mondok ra iso mondok rek. Ilmu iku masuk, rezeki kuwi teko, laduni kuwi mau teko ning awake dhewe. Mergo laing sakartum laa. Mergo seneng. Kowe ndek bojo seneng. Kowe mondok ning kene seneng, kowe nyambut gawe seneng. Apapun keadaanmu seneng ngono rek. Walah wingko masalah iso selesai wingko. Masalah iso selesai. Tapi lek yang ngono ki mau lah. Aku saya ngomong aku. Aku lek kamu karo Johannes. Ya kabeh kesayangan. Kowe apa ya kesayanganku. Masamu iki lho. Kabeh iki kesayanganku. Ora nek sing ora tak sayangi iki kene. Lagi gede. Ya terutama ya Alfian kuwi to. Pinter tapi pekok ya Alfian kuwi to. Pinter tapi pekok. Sampeyan niku aku ngomong ngono jujur ben jero ati. Sampeyan roh Mbah Yai ku setiap ceramah kuwi aku nggo bahan. Ki santri kuwi mau kapan dienggo bahan kiyaine berarti sing di sayang. Ora enek kok santri kesayangane kiyaine kok ora nggo bahan. Kok santri dienggo bahan kiyaine kok enggak demen berarti santri pekok. Sampeyan mirengne dawuhe Gus Kausar. Sampeyan mirengne Mbah Yai lek pas ceramah ngarepe wong akeh.
Sing nggo bahan sapa? Aku. Ngono iki ya seneng, Rek. Berarti ancen ya ning pikirane, ning atine enek awake dhewe. Awake dhewe berarti wis mlebu ning atine gurune. Makane dhisik Mbah Yai kuwi waktu aku cek mondok ditekoni sapa Din, kula riyen kan lurah pondok. Sapa sing santri sing banggal? Wis seneng aku tak sebut carane kene Alfian. Gabriel bah ki karo Abah Yai mesti ki kok diusir. Lah enggak diusir pasti karo Abah ki kok kayak hukuman dumen aku. Tanteni. Tulisane tak paringno, tak dawuhno. Tanteni sedina, rong dina, telung dina, seminggu, sak wulan. Ya malih aku rada bingung lho aku. Nyapa ora dihukumi. Wong aku sering dikampleng kok aku ngono. Ora anu banyu disiram kok padahal aku kan sing paling rajin. Akhirnya kula ya amit ya tekon mek Mbah Yai. Bah amit bah nika pripun ane bocah-bocah nika pun kula anu. Ya wis kok ngono. Ya wis ae. Pasan kula ngertos. Dadi Mbah Yai niku dawuh njaluk jenenge bocah-bocah sing nakal kuwi apa lek bengi di Al-Fatihah. Dadi kuwi lek duwe anak mbandel, tanggamu sing ora apik, kaya RT lho tau tak bacaan iki. Bocenen doane Nabi Yunus. Dadi lek kowe duwe kanca sing ora enakne, gitu. Duwe bojo sing ora nyenengne, nglawan, enek tangga kok sering elek-elek, kuwi bacana. La ilaha illa anta subhana inni kuntu minal dzalimin. Minimal ping 1000. Engko lak malih meneh. Dadi ora kok maksude awake dhewe iki ndongakne elek malah buka atine dhewe ben nyambung mbek kono. Apa sing marai kono mangkeli ben ilang. Ngono lho. Aku enek wong sing gak demen karo aku tak tekani, tak parani, tak ambung tangane kok. Jadi lek awakmu ngomong nganggo ati ya mlebu ning ati. Lek kowe ngomong nganggo nafsu, ya engko sing nampa nafsu. Al-Fatihah. Ya kari-kari engko lah kae sembudi kep. Soale kuwi jan cara khusus tenan lek kuwi. Aku semaklum ya, ora maido aku. Aku ki nggak tahu nyalah kayak sopo-sopo. Karena bagiku wong teko iki kabeh njaluk solusi. Wong nggak solusi isane mengganggu hati. Ya. Sabar sih ya. Monggo jenengan dia. Bapak Anton Riyadi Rian itu pun nanti kata seperti itu nanti pun alhamdulillah ikhtiarkan yang kata saat banget dan paras. Terus niki Anton Riyadi niku kalau film jam 9 tahun juga jadi film lampu kasih nyala niku dipateni ayahe pateni jaga padang nggih kita dipateni kula kok kados uncali semut sak gegem itu langsung nampak ten dodo mriki niku langsung kula brok niku semut-semut yang semut akeh gatal kabeh kula wonten gak kenapa nggih betul wonten semut napa-napa tapi wonten terbet iki kados merang aku ganter ngoten lho ket mulai ujung kaki sampai ujung kepala ini kados si napa dirambati dicokot-cokot ngoten gatel ini ki wis nemen suruh gatel ini ki Tapi saat ini pun puluhan tahun sakit gatal niku. pun bulan tahun kula niku rumiyin uler Anu saat ini kados iki wonten sing nyawat wonten. Oh iya, ana sing sing rotok lah ya. Terus wonten binti-binti apa. Mulai niku saged roto kalau kados terus ini belum pengen santet kulit. kenapa kula mboten ngerti kan mboten paham santet-santet itu kenapa kula ngomong apa yuk anak daruku kan terus telene tangga sing ada tebene niku aja ngomong ngono iku ning santet opo sih kok kudu santet-santetan lho ngoten merawatan pirang dinten ku kados disirami napa pasir ngoten lho ukur niku Oh iya, tak omong kan kayak dirotok toh. nggih Masalah iki aku tahu nemoni nggone Pak Dokter. Tak sebutnya wonge. Jombang sing sering rene. Iya, ngene iki. Omahe dirutuk. Wonge duwe lara kuwi wedi jantung kae. Dadi duwe rasa wedi, aneh wedi. Wedi sing gak iso diomongke lah. Diperiksane di MRI wi komplit seluruh badan ora enak penyakit tapi anai
duwe rasa wedi mumur adem panas dingin ngono kuwi ya. Ya hampir kaya awakmu kuwi. Kalau bisa dokter spesial kulit ini gue betul hasilnya. Ya semenapi begitu tanggal 3 dijajakan kancane yoga kula. Ayo Bu sampean lorek kok gak karepe dhewe. Iki maksudnya apa nak? Takon aku ngerti yo. Ya monggo ponan iki diterangkan ke saya yang anu ngoten tiang omongan ditangke. Bu sampean asal apa ambek tangga sebelah. Iku ceritakan, Bah. Masalah tanah ngeten-ngeten nggih sampean mboten salah niku hak sampean. Lah niki sampeyan iki sampeyan iku dijaga sembarang dengan omahe sampeyan iki lho wis bek sampeyan dikawak gak ampu sampeyan iki cukup wae. Dagake nopo tapi kula jam setengah gangsal sore niku mboten griya-griyan panas kados niku. Terus akhirnya niku kula disalpi ngoten tiyang niku kesanggerya diparing kesanggerya jam gangsal. Ya terus dibudut-buduti ngoten lho kok mboten ngerti. Ora ngoten niku kula sik ganggu sik jarang anu jarang tang Nonton pocong, terus sing ngoten sampe kita dipocong Bu, dilepono apa ora minyak, kalau sampe ku meluncur sak nenten ku meluncur sak gegegen ku meluncur sira-sira niku. Alhamdulillah dipocong sana terus mari ngoten ular cukup panas kados. Kan opo kok mboten saged ngasani Bisa niki Kula mboten piye dasarnya. kados wonten sing merambat. Asal iki kok sering ngoten sing merambat sing anu iki kados kaya apa jalan sing merambat. Kula kae itu kepengin sembahyang sing kusuk niku mboten saged, Pak. Maca ayat-ayat niku lho, kados lali ngoten lho. Sampai kula dileken juga kula, sampeyan kok jeneng wong kula ngene iku Bu sembahyang. Iya, nek ibu kepengin sembahyang. Kepengin ibadah sing kusuk, tapi ibu iki sembahyang gak ilok nak. Tak waca iki lali kabeh bingung. Tak bingung aku mulai rakaat tapi gak ngerti nah, berarti gak tekun kan. Iya tak tekun ke epo itu galani temen. Aku ngoten estu ngomong ngoten kok kula diomong sama yo kula balik niku. Aku lek kepengin hantu niku dibetake sa ayahe kula gerti akeh sampe kula waju. Terus disanjang. Bu, wong sampeyan lho sampeyan niku kula sing Islam. Kalau saya Islam dia nak gelem sembahyang, mereka diambil kok atur kok padang, waktu itu aku sembahyang, alhamdulillah itu, namun masih kedap tok, waktu itu langsung balik abot, waktu nggak ngelakuin sembahyang. Aku itu kepingin gitu, umur gitu tambah tua, aku kepingin, Wonten sing jodoh mboten mawon mugi-mugi ngerti. Angge, Ben dudu nah ya. angge mugi-mugi. Pulang gitu kan. Iya. Sinten jenengan namine? Siti Aisyah. Al-Fatihah. Lah ini ki karwane jenengan. Kresna Hidayat. Al-Fatihah. Nami ibu bapak jenengan. Abdul Latif Kalisari. Busari. Almarhum Abdul Latif. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli
Al-Fatihah.
Saha? Siapa? Assalamualaikum. Siapa nama? Namanya siapa? Oh, Gendruwo. Namanya Gendruwo. Pripun, Mbah? Ngapa, Mbah? Oh. Napa panjenengan wonten niki? Daleme beliau niki napa? Oh. Nggih, nggih. Medal pun mboten sateng mriku jenengan nggih. Enggak mau. Pengennya tetap di sana. Kenapa? Oh. Nyaman. Iya. Allah. Allah Sayyidina Muhammad. Tekan belakangnya. Jempol kaki. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Al-Fatihah. Ya kana budaya astagfirullah. Allahumma sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sarifi san. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ana coba saya. Wah, ayo torek we wiridmu piye torek rek? Mosok ora roh ngene iki apa? Tandangi gendang dilawan rek. Teh bringas iki kabeh lumayan iki. Ayo, ya. Bril, maju Bril. Bril, maju Bril. Pripun jenengan saking pundi, Mbah? Dari mana? Mau apa? Aku ya iso lek mengguyu, Mbah. Piye, Mbah? Sehat? Sampeyan kok seneng ning awake ibu iki? Ning anune barangnya barang sampean. Ndi rokok kumur rek? Mbah, sampean jorok, Mbah. Iki manggone ning kamar mandi iki. Kamar mandi iki. Kamar mandi omah iki. Sampean asli mawon kono. Datangnya dari ibunya banyak pikiran. Terus dari mana? Aku tahu. Guyu rek. Kowe kon guyu ra guyu. Guyu lho. Lah nek setan guyu Ya. Loh, kowe diomong lho. Hei. Kancane kowe kancamu ya, Mbah. Apa kowe pindah rone, Mbah, nek bocah kuwi, Mbah? Astagfirullahaladzim. Innalillahi. Aja seneng ganggu wong, Mbah. Seneng kuwi ngibadah. Aja seneng ganggu wong. Ganggu wong sampean kok ya geti diganggu. Karo bangsamu iku uripmu ya terganggu. Wong seneng ganggu bakal ya terganggu. Panjenengan duwe bojo to? Duwe anak, duwe garwa, bojomu nek 5 ngono kok. Aja seneng panggah ganggu menungso. Mosok bojone wis 5 panggah seneng ganggu menungso. Senenge ning kamar mandi ki rek. Senenge kamar mandi. Panggone ning kamar mandimu lho manggone asline. Pelek kowe mandi ngono. Iki termasuk manggon ning tarji barang iki. Neng darah head datang bulan neng kamar mandi neng bagian kotoran-kotoran kuwi. Makane dhek kotor ya manggon ning awakmu ya gatelen ae. Wong lek didenggoni barang kotor iki atine malih kotor ngomalian. Salat susah,
Lek kowe atimu kotor berarti enak masalah. Ngono lho. Pripun, Mbah? Jenengan remen mboten teng mriki? Suasane sejuk ngeten iki pripun sampean? Seneng ora? Panas. Oh, alah berarti sini kene gak betah iki. Ya sebangsa ngene iki. Kayak kafe ora betah rek. Piye wi? Oh sampean kene panas. Oh ndak betah sampean kene. Nyapa kok nggak betah nih gini, Mbah? Panasnya nyapa, Mbah? Gak panas gimana aku diikat? Oh, diikat sampean. Ya lah sampean ora nakal ya ora diikat toh, Mbah, Mbah. Oh, lek ora tak ikat pres nyoni aku. Alah. Iki umure 1000 tahun lho iki rek. Umurnya sudah ribuan tahun. Kue ajak kopi. Aduh, sampean gelem kopi ireng ra? Tanpa gula, kopi hitam. Piye lek sampean anu wae tak tukokne sapi terus sapi kuwi sing mbok tempeli ra apa-apa. Baunya beda. Wedhus. Mangga demene Suka manusia. oh, manusia. Ora, dek demene wedok lah. Mosok lanang karo lanang piye to? Homo, masamu demite homo ya. Ora aku takon tenan. Sampai niku nyapa ganggu ibu iki nyapa teko aku takon sing tenanan. Ada apa? Kenapa? Kamu mengganggu beliau itu kenapa? Saya disimpan di sini. Tetep ya rek ya. Tetep awakmu lek ngene kudu ngati-ngati. Mergo apa ngene iki kan basane setan to rek, basane jin to rek. Tidak, aku tidak berbohong. Biasanya adu domba ngene iki hati-hati. Ora nek wong ngapusi ngaku. Ngaku penjara penuh ya. Sangat ibang aku tuh hati-hati. Masih sihir kuwi enek awake dhewe aja wedi karo sihir. Aja terlalu percaya karo engko aja. Lah buktine wis ditambani rono rene, ditone pocongane apa kuwi kok ora mari-mari. Ya kan? Ada tanda tanya toh. Temanmu ada berapa? Banyak. Berarti tempat ibunya ini, tubuhnya ini sampai gunakan untuk beranak pinak tubuhnya. Mosok awake menungso dinggo beranak pinak rek, kayak ribuan loh. Padahal kayak anu. Ini tubuh orang ini loh, ilmu baru gitu ya. Ilmu baru. Tubuh manusia bisa menjadi tempat untuk beranak pinak bangsa jin. Lek ora iso toharoh, ora iso bersuci. Bersuci ku aja mau nganggo banyu rek. Nganggo cinta, mahabbah, keikhlasan, kesabaran, tawakal. Kuwi toharoh ati rek. Makanya pas wudu kae iki hawa songo iki mulai teko 5 mata irung lambe diresiki tangan iki pas lambe ya Allah muga-muga lambeku ora ngomong sing elek mergo elek ngomong elek iki panganan setan mergo Pak setan iki panganan sing elek-elek ya Allah muga-muga iki kupingku ora ngrungokne sing elek-elek mergo barang sing elek-elek lho gibah ngrungokne koyo kancamu ngomongne kancamu iku ndadekno panganane setan rek moto lek bek setan akhirnya dijak ngibadah ora iso ngibadah ora iso orang nggak akan bisa merasakan nikmatnya taat selama masih melakukan maksiat. Setan kadang masuk iya coba anu gimana gibah kita iya gimana tembak aku stop penak ada orang taline tak kencengi malah nih kencengi kok kene ora tambah mumet deh ya tinggal we pengen mulai pora pengen petuk anak bojomu pora we pengen ayem pora saya wis petuk aku ngene iki lek kowe ora gelem tobat ora gelem metu kok awake ya anu ya panggah tak siksa ngono maksudku. Ya pengen ketemu anakmu pora
Nah, pengen ketemu bojomu neh apa ora? Pengen urip bebas apa ora? Ya yo ngapusi lho ngene iki rek. Soal manut. Yo, manut. Percaya ra sampean ngene iki, omongan ini iki. Alah, ya pinter kowe kadang-kadang Cil. Ngapusi. Wong lek gampang ngapusi berarti ya bolone enek setan. Enek tukang ngapusiran gini iki. Enten. April urung. Weteng wae. Termasuk ya aku ya gampang ngapusi. Dadi aku bolone demit aku. Heeh. Piye jenengan wis asli ora gelem ganggu ibu iki? Iya, Janji. janji. Lek janji sampeyan ya kudu maca syahadat. Loh, kok gedek-gedek to? Maca sholawat. Janji kudu atas namanya Gusti Allah. Demi Allah. Demi Rasulullah ngono. Heeh. Gak mau? Nyapa? Nyapa ndak mau itu? Gak bisa. Loh. Itu kalau ndak bisa ya diajari ya. Ini kan April. Diajarin sama abang. Coba aku pengen roh kowe kabeh iki sitak teko sapa iki? Lis. Iki menurutmu beliau iki bentuknya kaya apa? Lek kowe bener berarti kowe karo aku belajar tenanan. Bentuknya kaya apa iki beliau iki? Bentuknya piye? Alah. Apa ki? Jeng aku iki. Bentuknya kaya apa ki? Mosok ra iso ngrasakne to, Cah? Wong bertanduk dua, kupinge lancip ngene, duwe buntut, kukune dawa-dawa kok. Teh. Ini sing diarani gendruwo ngene iki. Bangsa teko bangsa Ajajil. Bangsa iblis. Jumlahe luwih akeh timbang awake dhewe. Manggon nang awake iki ewon ae. Karena rasanya kayak gurem. Iya ta, Bu? Kowe asline manggonmu ning endi? Di Oh, kamu aslinya tempat tinggalnya di mana? sudah dibilang sama kamu tadi. Oh, sebelumnya kok bisa bertempat tinggal di rumah ibu ini? Aku bilang dari tadi aku disimpan di situ. Bah ngene iki iso dadi fitnah rek, bahaya rek. Gak perlu sampean malah dihapusi ngono iki engko. Adu domba kok karo sapa-sapa. Mergo sebenarnya kabeh penyakit kuwi teko awake dhewe. Selama awake dhewe cek calahke wong liya, penyakit kuwi ora bakal mari. Engko lek ditekoni ngene iki wis ngongkon tanggamu, kancamu, dulurmu, dobol. Ngapusi. Tokonya bukan, tapi aku ada yang nyimpan. Oh, ada yang nyimpan. Kamu berarti berbentuk pusaka atau berbentuk apa kamu? Oh, kamu kodamnya pusaka. Pusaka apa? Paku. Nanti Pak, di omongan. Aku diam. Nah, ya terus. Sedangkan pas kita ngaji tengah-tengah musola ngoten. Lagi apa? Buka terus dipageri ngoten lho Pak. Kepet. Mboten semana kula ngoten teh mboten ngerti nggih wis manut mawon jenengan tiyang terus. Wih, nggak seneng deh omae dia omong nih. Oh, Kalau ngecul nih deh. Dek lek dibahas asli ini ngono nggak terima deh. Walah dhisik iki dipageri ceritane. nggih. Malah kuwi Aku setahun gansal sing setunggal iku Mas untuk ngajari musola niku. Aku tengger iku.
Son kecil-kecil miliar. Walah, ngene iki lho. Akhirnya kanca-kancane teko malih bentuknya malih kaya santet. Padahal kan nganu, bola-bolane dhek. Dadi omahe nggo anak pinak ngono maksudku ngelane. Dhewe aja suudon malah dadi penyakit engko. Suudon wi padha karo ndelehne kotoran ning dodone awake dhewe ya. Makanya aku rada-rada aku ki ora percaya lek ora roh dhewe maksudku. Wong ngomong disantet tapi buktine nandangi ya ora iso. Ngomong disantet ngresik-ngresik buktine ya panggah. Jadi kan ngapusi toh. Ngapusi. Kok akhirnya penyakitnya ora mari malah tambah dadrah. Ngono kuwi lho. Penyakit sing karena kesalahan awake dhewe terus nyalahke wong liya kan masalah ya. Sik tata. Wong kowe ganggu wong sakmono suwene tahan. Masamu sing mbok wong sing mbok ganggu ora susah kaya awakmu saiki. Kamu baru setengah jam wis ndak tahan. Kamu ganggu orang bertahun-tahun kamu tahan ini lho. Wong makhluk ini lho. Wong sing apa ya? Nglarani wong gelem tapi dilarani ora trimo iki berarti koncone setan. Enek ta wong? Aku udah bilang ampun. Ya ampun karo Gusti Allah, ora ampun karo aku. Ampun karo aku ngapusi. Aku kan disuruh. Ampun, yalah. Aku kan disuruh. Elah. Wong ya kamunya aja ya suka kok. Kamu kalau minta ampun jangan sama saya, sama Gusti Allah. Ya bilang Astaghfirullahaladzim. Ayo. Aduh, kenapa kamu panas? Kalau nyebut asma Allah, kenapa kamu panas? Gak bisa. Ya ancen kamu dari bangsa iblis kok. Nah aku ngumune bangsa iblis kok nggo pageran ya. Nah maksudku. Kadang-kadang gua nggak ngerti tentang al-wafak, nggak ngerti tentang wafak, nggak ngerti tentang wifik, gawe asal-asalan. Iku ya iso dadi masalah loh. Kayak wifik tapi nggak wudu, nggak bersuci, hatinya nggak resik. Wih yo iso-iso sing teko malah setan. Masih sing digawe kuwi asma-asmane Gusti Allah. Ngono ki mau. Padahal iki wong sing gawe iki yang ngerti agama to. Kita wong kuwi ngerti agama to jane. Nang ini kadang-kadang pengetahuan niku ora ilmune iku ora mung sekedar dipelajari tapi dipahami. Tapi benar-benar di ngerteni ngono lho. Ilmu karo ngilmu beda loh. Ilmu karo dingilmuni. Maksudnya duwe ilmu ya dilakoni ngono lho, diriyadoi lho. Ngono. Wong kadang duwe ilmu tapi enggak ngilmu. Nek ngilmu iki maksudnya lek kaya aku malah aku tanggep aku ora duwe ilmu, tapi aku titik-titik ngilmu. Maksudnya ngilmu iki ngriyadoi ngono lho rek. Diriyadoi, ditafakuri, bener-bener di kayak surat Al-Ikhlas yo hati bener-bener sing ikhlas. Maca bismillah kuwi hatine ya penuh mahabbah ngono. Ya. Ya kita nol telan nang sare ngono. Lah kowe ganggu wong iso gelem sak penak ilmu. Lah saiki kowe diganggu sak diute ora gelem. Ngono iki jenengane sapinakmu dewek. Aku disuruh. Aku nggak tanya. Perukiah jangan sekali-kali tanya lo ya. Perukiah kamu nanti kalau jadi perukiah jangan sekali-kali kamu kalau ada pasien atau kamu mediatoran dirimu sendiri atau orang lain jangan sekali-kali kamu tanya. Yang nyuruh kamu siapa nojo. Dah wingko sekali kowe teko langsung nih kowe. Makanya aku sering ngomong tau, mulai mau nih wilitan, mana pikir kali ada copot yang teko nih jalan cuek nih.
tujuanmu ora kok makhluk gaib tapi Gusti sing maha makhluk gaib karo maha gaib beda. Sakit, ampun. Dipar, sakit. Saya bisa cuma saja. Apa gak tahu. Kamu tak tempatkan di tempat yang lain. Jangan ada di situ lagi. Jangan ganggu pada ini lagi. Tapi teman-temanmu masih banyak ya? Anak pinakmu ya banyak ya? Aku bawa nanti. Asal aku bebasin. Ya tak bebasin kamu ganggu lagi. Ampun, ampun, ampun. Sulaiman wa innahu Aku bawa yang aku bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma sholli wa
Pak Aki nggak pengen masuk tak? Mau teman terus Pak. Ini mau masuk gitu. Jadi nah ini loh saya itu paling nggak percaya kalau ada yang bilang ini santet itu santet. Aku tuh paling nggak percaya karena ada di dalam makalah guru saya itu menyampaikan bahwa roh seorang minara itu tidak boleh disampaikan. Apa yang kita tahu itu tidak boleh disampaikan kalau benar-benar tahu. Nyata toh. Maksudnya wes bilang ini santet itu. Nyatanya diambil ininya, diambil itunya ya sama toh, nggak ada faedahnya toh. Ini bukannya saya menyimpulkan enggak loh ya maksudku. Karena kalau orang itu benar-benar tahu nggak akan disampaikan Pak. Kalau orang itu menyampaikan biasanya setahu saya itu kebohongan. Itu bohong Pak. Kalau benar-benar tahu nggak akan disampaikan. Karena kalau memberitahukan sesuatu hal yang tidak harus diberitahu nanti jadi penyakit malah. Nah ini kan sebenarnya kan ini gangguan dari bangsa jin Abdul Jumud Pak. Bangsa jin yang memang ini. Jadi gatel saya. Ya ini yang beliau gatel terus ya. Sholat aja jadi nggak bisa tuh. Ya kalau bisa di sini 3 hari mandi pakai garam. Kalau memang di rumah setiap malam mandi, di luar rumah pakai garam gitu. Kalau buat saya sih bukan sihir tapi murni gangguan jin, murni gangguan dari bangsa Abdul Jumud. Soalnya gini, selama kita masih menyalahkan orang lain, selama itu juga masalah kita nggak akan pernah selesai Pak. Niku fik cekelane kula. Iki cekel ndak? Awakmu kabeh rek. Awakmu sudah dadi terapis sandal. Amin. Kemudian sitok kan ndak nulung wong. Cekel niki lek ijek nyalahne wong liya, masalah penyakit nggak akan pernah hilang. Bahwa diri urung berdamai dengan diri kita sendiri. Wong ki molek wis kenal Gusti Allah, yakin karo Gusti Allah, yakin dengan diri kita, dia tidak akan pernah repot dengan orang lain. Orang bakal ngurusi wong liya. Ngurusi awake dhewe repot atau ngurusi wong liya. Dan ada masalah apapun, kalau benar-benar sudah kenal dengan Allah, dia tidak akan pernah menyalahkan siapapun. Ya Alfian ini ditinggalnya bojone, dia nggak akan benci dengan mantan istrinya. Kenapa? Karena ada hikmah besar di situ. Yang itu sudah menjadi rencananya Allah, sudah menjadi takdirnya Allah. Di kunci ini sebenarnya mungkin mulai bikin selesai masalahnya. Ojo nyalahne sopo-sopo. Larep kok salah nih awakmu dewek. Tenanan itu. Jenengan iki sing penting saiki lek panut karo aku ya pengen mari lho ya. Pertama salate iki kudu dilaksanake. Lek memang salat dhewe urung iso mergo ora hafal mubane gangguan kuwi mau jamaah. Kepindo diakakain istighfare. Masalah gangguan ini urusan wis. Insyaallah kemari. Tapi siji ojo nyalahke sapa-sapa. Omongane sapa? Anu dhisik kuwi sing nama-namane awakmu jareke tanggamu sapa kuwi ilangno kuwi. Dobol. Lah aku ngomong ngene iki iso tak buktekne Pak engko ning akhirat Pak. Lah saiki aku ora iso buktekno. Engko. Kaya ilmu hikmah iki ora dienggo pembuktian.
ilmu hikmah itu untuk dirasakan, untuk diamalkan. Sing asli iso dienggo dhewe, iso dienggo wong liya, tapi gak iso nggo jajal-jajalan ilmu hikmah. Enggak kena. Ilmu hikmah enggak kena. Kaya angin sapa sing kok dudone bentuke piye lah, tapi kan dirasakno. Ora ana angin yo kok itu dhewe. Akeh istighfare, salate dijaga, bersih atine, bengi mandi nganggo garam, ngombe madu kunir. Insyaallah beres. Ora usah reno-reno. Ora usah reno-reno. Al-Fatihah. Ini perlu podcast sebenarnya deh, ngobrol masalah gini. Sering nek wong berobat teko ditekoni kowe nek masalah apa karo tanggamu. Sapa manungsa sing ora nek masalah karo tanggane? Mbok rasa api awakmu, sebener-bener awakmu, kowe duwe pangkat apa, kowe duwe derajat apa, kowe dadi sapa? Mesti wong kowe nek masalah karo wong liya mesti ana. Mbok sapa ae to, mbok sapa wong lah. Lah iki bangsate masalah kadang-kadang enek wong sing nebak-nebak nganggo ngono te. Kowe ora ning aku. Enak masalah apa Mas karo tanggamu Mas? Wis kena iki. Ujung-ujunge mung duit. Ujung-ujunge kok wis ilangan duit, penyakitnya ora ilang ora penyakitnya? Ora. Duit ilang, penyakit tambah. Jadi masalah malah mungkin. Oke, kabeh dilarekne ning Gusti Allah. Kabeh mau dilayokne ning Gusti. Ayem. Kayak pambengi lho teh. Sing sering tak omongi lho. Wong lek pengen ayem ki mau kudu cedhek karo Gusti. Wong susah mau mergo atuh karo Gusti. Iku wis pasti ya iki. Mungkin wis mesti. Mergo Gusti Allah sore gawe lemah ki, sore gawe wit-witane gawe lemah sik. Dilek wit-witan cabut teko lemah ya mati. Iwak sore gawe iwak Gusti Allah gawe banyu. Dilek iwak mau dientas ke banyu ya mati. Tapi gawe menungso teko Gusti Allah dhewe. Maka wong sapa sing adoh teko Gusti Allah ya mati. Mati atine maksudnya. Terapi sik Bu ya. Dengan mungkin lek saged monggo nginep ning mriki nggih asal gratis. Berarti mboten nantun Pak. Mboten nantun kula. Iya, mulai ora terserah awakmu, sing penting kok diterapi sik. Lek arep nginep 3 dina ya oleh. Kowe nek kunir kelor kok digecek di anakne awakmu. Terus kowe nek anu juga di terapi sik awakmu. Kan. Al-Fatihah. Jaga hatimu, hati-hati. Sing anu kuwi kok malah dadi fitnah bahaya iki. Jo anu. Sontak santet. Al-Fatihah. Golek klopo, iki madune 3 sendok, bebane klopo, kunire sak sendok. Kunir dilebokne ning jero klopo, dibakar terus dikombine. Iya anu kok memperbaiki anu niki. Iki lho. Kalau iki kering, Iki apa lho Pak? Aku dengar. lho ngono Sekujur tubuh niki. Bukan. Sekujur tubuh, gerbalane tubuh. Kok sekujur tubuh. Dan iki pas dhewe karo iki kalau pas dhewe ning anu kalau neng apa jeneng kuwi neng api abadi kalau kan enek belerang to kae iki jane jimbone kok kono neng Tanegoro neng ndi kae Bojonegoro kan tapi insyaallah iki kok ngangge bunder insyaallah mari yo Mriki niku gerem-gerem kados kok goreng wonten kali sonten ndak geger barang iki. Penting mari. Penting aja percaya kalau suntak santet ngono to, Pak. Maksudnya wong santet ki enek tapi zaman saiki wis ora gampang ngono kuwi. Bune entek yo. Maksudnya dukun tirakat saiki ora enek jarang belum. Pan topo patang mesti ramalan jarang sing kuat saiki. Sing enek dukune ngapusi. Kata. Iya. Iki nek ngomong duwe jenggot wingi. Lah, takon buktekne kok nyantet aku ndi ra teko-teko. Kayak di